Spesial buat Mbak Tadis. Selamat menikmati persembahan dari kami tentunya Bagas Koro. Tata joget. Mungkin dari Karang Taruna mau berjoget monggo. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala wasik susah seneng bareng kabeh dilakoni mbok yo kowe wasik joget wis goyang no. Monggo Pak. Aku ra mesti dosa. Goyang Pak. Tak males loro. Koyo tatu sing tak tampa. Bareng kabeh dilakoni mbok yo kowe Aku tak ijol.
Sing ijo ta? Iya.